Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuhara so ima ayu dame super. Eski digodok bakmu. Didang. Sudah didang. Mau kita nganggu ya para Mbak Mur. Dan dek niki lho yo nyekrol dikekno foto TikTok dikekno foto. Ayo. Ora, kowe tak kon goleki nek kok. Nggih. Oh, menyak ejes, Pak. Lagi ngene wis inuk. Apa ne? Apa? Pipi. Wis, guys. Alatnya kita persiapkan langsung. Lek Damis bikin menu baru menyok. Menyok lagi dan menyok lagi. Ngawek jaminan ya. Ya. Oke, okay, nyek jaminan. Oke. Okay. Iga genan ae nek kon nyek jaminan. Oh, duet maut. Duet maut. Es. Iki mawet disiap. Be. Tetine, ngene. Wes. Kayak jaminan ya. Belang kemari. Biasanya karo Pak Jabrik Mbak kok nek ngono. Nggih. Biasane kan kelompok ngantuk, Pak. Yo. Sore-sore ngono iki. Kok awan-awan. Awan-awan iki. Wayahe tesik jek nang kene. Jek nang kene, guys. Nah, iki mau menyoke wis dadi. Oke, Mbak. Iki mau ceritane ngene terusan dibecek-becek ngene. Kayak nengkok panu ngono Mbak. Ngono piring Mbak. Iya, mung ngene lho. Ini lu. Terak-terak iki. Dinyene aku roku mau. Iki mau jane aku roku ki menyake. Di apa? Digodok. Tak adang pemirsa, tak roh aku. Ora apa-apa. Penting mateng. Darah mateng nek ora buta ya. Menyake ketok iki. Dadi gethok pera mak ngoten niku. Terus dikek klopo. Nah, yo. Menyok winuk yo Mbak Nur. Ngene wis enak. Biasane ten pait-paite mak. Niki mboten nok. Ora iki, menyok mboten nok inuk kok. Jos iki. Menyok ki apa? Nek arani wong anu. Becek-becek ngene lho, Ger. Antek lembut. Nah, aku mau kesuwen iki yo, Mbak, becek-becek ngene yo. Yo lo nanti anu piye? Nanti uleni. Nah, aku yo. Iya. Ambek geblek ambek kuwi. Ngono, Mbak. Uga. Apa kuwi? Ulek. Ulek. Tak pendetke ulek. Yo. Tapi iki nggo materine mu ketoke ngene. Tapi nek aku kok ketoke kok piye yo? Kurang lembut. Iya Mbak, kurang lembut. Tak pek no anu lek. Terok panganan nanti tok. Ya Allah. Eneng. Aku seneng gak guys masak iki. Sing ora tuku ngono lho kira aku iki. Dadi iki seneng. Gone dhewe iso tak manfaatno ngono lho. Jadi ini orang satu itu ndak ingin ini buat warai kaya wis enak apa jenenge buat warai buat kongkong ngedang utawa digodok disik yo enak bisa iki beda alah iki materi materine saka anunan kangelan. Materine kangelan. Suwen ulu. Suwen. Tenagane di. Kok terok YouTube. Ini lho. Ini.
kuwen iki. Anu Mbak iku anune elokno. Napa niku? Iku lho. Apa iki lho? Bateri ya. Ih. Alah, lebih kilo-kilo. Aku iki umpane bogak. Lewane mendudukkan iki yo, tapi ora gudak. Kabeh sor lho, Mbak. Mosok kabeh, Mak? Kabeh. Gak roh lho pemirsa iki pokoknya enak-enak mae lho. Iya, wis to. Aman-aman manut-manut. Wes angger muni manut ya manut. Kabeh. Engko nek satu malah rekoso iki. Nggih. Ya bener Mak gak sanggup. Lah iya, makku ngene. Kok gak nganggo uya. Lah buru ben iki nggih pun asin. Lah kejune yo asin. Ngono yo. Aku gak tau ro keju ngono kuwi, Mbak Mur. Ora jenengan lho mosok gak tau mangan pizza. Pizza? Pizza iki opo? Sing molor niku lho, kejune mozzarella. Mozzarella. Iki gawe opo iki? Mungkin iki matenge enek molor-molore. Ya wis Mbak Mur. Wis dadi oo. Anganku kembung kentan kowe kok penak men. Kok kok. Penak men kowe kok karek jablok. Oke, ketoke tenagane ya ijek memadai. Ora, kowe ketoke kuat kowe kok. Lah kan iki gaweke akeh, Mbak, mau paling gaweke sak iki. Olane ndekne kok anu cepet ngono lho. Lah cepet teng video cah marah dicepetno. Wes sing jenom. Iki gaweke akeh mero. Anu Mbak dikremes-kremes ae suwen. Tapi karo blok-blok ngono lho, ben lembut. Karo becek-becek ngene jerene permes lak lebokno ben gak lunyu. Oh, alah kok kudu ceblok iki lho. Sik. Ledri, dek bu ngene. Dek mau ngene. Dek mau ngene. Wes aja mbok ulak. Wes kadung urung anu kok, Mak. Malah dibecek-becek kae. Yo. Ampe tangan ae. Ngene lho iki tak ngene. Iki mericone, mericone akeh pedes, pedes kok cangkeme lek. Ngene lho, guysmu pemirsa aja ber langsung tangan. Yo ndek mau ngono kok kanggo gombel kok, kanggo kain konoan kok. Ini perico. Dek mu ngono kok. Maknya lo nalon, utah. Kok udah jendang. Iya, dek mu kok yang ini, Mbak Mur. Kurang halus, Mbak. Mata halus, Mbak. Hah? Ayo. Jadi nanti halus. Aku juga berdasar. Kena mericol. Kurang halus, Des. Ulek ini ya kurang jablok, berjablok, Sak. Tumpu. Oh. Bagian mangan ini ya, ayo. Blok kalau panggungan. Ini kok. Ini kena jaminan kok. Reler. Penting lembut. Mbah piye kolae nek lembutno iki. Sing penting lembut, sing penting lembut. Kae lho ketek ketek. Piye to makku gak iso anu. Pokoke gethok engko. Lah iya. Darek gethok. Sing kurang lembut di ejet-ejet. Nggih, Mak, iki tak grayai iki lho. Grayai koyo grayai bojong. Engko nek entuk menu lagi sing ora tuku wis asin len. Lha niku dereng enten kejune padha. Asin kok niku ne blubene. Sing rondok lembut ya, surung lembut yo karo di enekno, Mbak. Ndekmu kudune ambek anu, Mbak. Apa ne sing kurang? Kudune mau langsung iki. Mau ora sambok dang kekeseten.
Nek mbok tangi kesen, nek mbok godhok banyu kak iya mambu banyu. Ya. Nek digodhok ambek banyu kok nganggo banyu anek mambu banyu. Lah piye tak soke banyu iki? Ya aja wis kadung. Ini kira kosong. Aku terus nyenek-nyenek no ngono lomba mau ngono. Ngono. Aku terus dicetak ngono lho. Ya jane gak diwarno ijo, Mak. Wis ta. Tengok bantah iki sing aku nyetel ping 100 kowe ra. Nek gak sedelok kok, Mbak. Aku malah roku karek goreng iki mengwesan. Iku terus bentuke sing apik mak kok ora body engko. Kayak ilmu ngono piye Mbak ben untuk kelet. Yo. Mare kene nggo to kuwi kok ora didiang kok. Gak sesuai materi to. Iya gak sesuai wis. Kok tanganmu tanganem sithik ngono lho ben rontok anu. Weh, ndang. Kok gak kowe enak aku. Kok pedes enak. Kemejar iki. Engko terus pangane karo saos ndek mau ngono. Karo saos. Heeh. Iki kok dibunder-bunder. Wes kok dicitaki kowe tukang nyitaki aja karek mangan tok ae kowe. Khusus iki. Iki ya termasuk kangelan lho, Mas. Ini ki ngeremeti kakak sing ngeremeti ki ya kang elah. Ngene. Ya jal. Kuwi. Engko terus dicicak nganggo iki. Ae kok bayani daraku. Kok wong kok ora trimo ae diwangi. Lah iya, kok gumun aku. Wong kok bayani. Nek ngene kok nek aku ketok arek koso iki lho kok seneng ketoke. Mun aku. Lah kok nek ketoke anak ambuk nggo apa? Musyarilla. Ngene lho guys, terus dingenekno. Kudu kudu kudu. Ono. Kurang ombo, Mak. Kurang kandel. Kurang kandel. Apane? Ngene. Oh, ini bahan dari menyok. Oh, ini lho. Mur. Ini kok terus dihedrek. Oh, tinggal di sini. Tinggal di sini. Bisa jaga ke yuk? Ake kok. Enggak lo larang gue. Jaga ke guys. Ini terus ini. Ini terus ini ngono lho Mbak Mur. Kaya anu mak ya? Lumpia menyok. Iya, gawe lumpia menyok nang yo. Ki dijenengno dhewe berarti. Iya, lumpia menyok. Ngene lho Mbak Mur, ngono lho. Wis lembut mak pekoh tanganku. Wis. Saiki kita mencetak eh. Iya leh. Wis eh. Mencetak. Ini lho, ini lho, lumpia. Ketoknya dari bentuknya meyakinkan ketoknya. Berhasil pura ya? Tapi ki mau berhasil lagi merokok anu Mbak Mur. Ini gawe telone ora digodhok. Yo neh, kok aku sing dikleru meneh. Ketoknya iki nggo nek kleru. Sam pokoke iki kamu tidak manu struktur anu perusahaan. Gak sesuai materi. Ilmu Mbak ben muimu Mbak. Yo. Ben kelinyir ngono yo. Nggih. Ben tak empek anu adah Mak yo. Nggih sing wis dadi ngene. Yo iki goreng kosek ya. Kita ya yo nyetak tak se. Tak gak ndelok wae ben penak. Wis ben gula ada dhewe kok penak men. Wis ngono kesarane. Arane. Ora tuku menyok e dhewe. Ih. Jadi minyak EDW ora sah ragap ngono lho guys. Gak ragat tapi penak. Ya.
Nggak, apalane ngene. Mbak Mur mbok cek gawe video, bayarane sak tekro mbok nggo. Alah lah ya. Karena aku le. Kok bingung karena aku apa nak bayar apa tak bayar karena aku gelo. Mau nek komentari nek dame senengane nganu alah boya. Ora tak kei tak pek dhewe. Pitah sugih lek dames. Kok senengane komentar. Yo ben tetap bayar apa ora karena aku. Engko kok koyo tanggaku nek dijak gawe bayarannya paron. Alah lah iya. Ya Allah Gusti. Yes. Karek kowe. Mbak Mur ngene, Lah aku penyatku apa? Iya iki lah kentenan. Yes. Mak telenan kita nggih ada. Telenan. Lah kok nek menyet ya telenan mak nggurine jenengan niku lho. Oh, iki iki telenan, guys. Guys. Kejune tak rada tak parote sik. Endi? Kejune mbok parut. Keuman jenenge. Ya aja akeh-akeh to, Mak. Wis to. Manut-manut ngene. Ku kan karek patput-patput ngono lho, Mak. Oh, ngono. Aku tuh nek malah kurang kok. Aduh, aku kurang gak sadi kayak keju kayak gula. Ngono. Piye rasane? Gethuk eh. Gethuk guys. Ya Allah. Kedadi gethuk goreng. Panganan opo iki nek ngene? Aja akeh-akeh, Mak. Engko nek gak kayak enak. Engko kurang. Ana engko dikeki keju anu wae. Anu, biasa. Cheddar niku. Iya, cheddar iso apa gak kira iki? Mak gak molor. Gak molor. Oh, iki ki marai molor ya. Iki kejune empe koyo pizza niku lho molor isine. Jenengan delok sate wong mangane mboten nek? Ora mangani, mok ngene tok iki. Oh, gawe tok. Iya. Wis elek lah. Jajal Mbak Mur ku apik ora, guys? Laroh aku. Mangane isine aja akeh-akeh, Mak. Ora Mbak Mur iki kok jajal digoreng nopo, Pak? Jajal digoreng sih. Padine pengen dang cipu. Ini ada yang blue nah. Kok kegedean ya Mbak Mur, kegedean tuh kak apa ya? Tapi so kayak so tipis ya. Permesa, ya nih. Penasaran aku ki, aku juga penasaran. Panganannya ki lo koyo opo. Aku nek terima gak tuku, nek terku bahane tak gak popo mbak. Terus tuku iki lo katanya. Mbak ngono nek ditekoki anakmu ki panganan opo, Bu? Kowe nek jawab opo? Emplek. Diganti neh jenenge. Ini sing rada menarik ngono lho. Dadi ki wong ape mangan ki dadi duwe rasa bergairah mangan. Ya Allah ki ndak gak bergairah. Dadi jenenge emplek iki. Alah wis lesu. Kuat. Engko nek kesuwen ya digoreng. Kesuwen goreng erak wis anyar. Pusing badekan. Ala. Kaya apa delok gawe orang ngono. Ala. Gaweke piye? Bunder apa ora? Bunder, Cak. Bunder, Cak. Yo.
Sampai mateng apa ora mateng. Wis pokoke ngerti gawe ya wis, guys. Dikek ilmu ketik ngono piye Mbak ben rondo anu yo. Kok blenyek malah. Enak, engko gek donat iso ora kowe? Gek iso. Wis sing iso apa no Mbak, kok aja nganoni aku wae kok mangan. Kok aku akbar. Dadi kan dek kreatif dhewe ngono lho. Ku nek mulih-mulih kan iso nggowo ya. Nggowo iki. Nggowo iki, yes. Iki gaweane Lina. Jos ndi? Yo padha menyoke yo. Ngene iki Mbak Lina gawe. Padha menyoke nah, ayo. Manohara so ima ayu dame super. Iki wis piye model? Rasa dikeletno ya. Ora usah nganggo peng maksude pas nganggo pengelet ngono lho. Pengelet apa to mak sing dienggo? Apa-apa ngono lho. Tak gak sah ya. Mau ketok yo ngene kok mau ngene tok kok. Berarti ki mau menyoke anu Mbak Mur. Umpamane sesuk gawe sing digodhok, versi godhok. Mambu-mambu banyu ngono apa piro to? Kurang lembek-lembek ngono apa piro? Umpamane kayak mambu-mambu banyu ngono lho Mbak Mur. Nek iki kan digang kan keset ya, Mak. Iya, dadi kekeseten ngono apa cek kok kurang-kurang banyu ngono kok iki. Cek banyu. Ben rada lunyu ngono lho. Ya. Ya dicoba saja. Oh, gak keset ngene. Kok ya anake Mbak Mur nggawa apa? Mozzarella. Walah lele ini ki mung mbok meneh gawe ki sawan. Kamu nama? Menak menak es to ora ra nek kok keluargaku renek uni disengsarakno ya ra ngarah. Disengsarakno. Nah permesa ngono ya. Mare ruwet aku ndasku. Njaluk mbak ami mbak njaluk bayaran paron. Sinten sing njaluk bayaran paron? Angger sing tak jak ngono ku lho dikongkon bayari paron. Piye perjanjian ki? Oh, perjanjian? Wong iki mbak dalam ijek jam dalam jam kerja. Jam piro le? Nggih, jam ijek dalam jam kerja. Ora pemirsa. Piye menurut tempung piye lah wong jenenge wong mergawe ki yo piye lah. Mak iki yo gak tegonan yo karo aku ki. Aku ki nek matan ki yo wedi ki Mbak darani permisa ki tak kerjano ngene. Rupamane nek pamane njaluk bayaran paron ki yo kleru wae seperti yuk, itu dong. Kan sing punya YouTube kan Mak, sing merintis YouTube kan Mak. Kowe kula kan cuma kula ini ki yo siap nek dijak main YouTube Mae delok-delok. Ngoten niku yo siap. Wong Mae nek ngajak kula yo gak bendino kok maksudnya kan ngoten. Mosok lah delok bayaran paron yo gak. Lah kaya Mbak Sumini kok lek ngatemi kan yo tak jak SD sini iki dek nek kan yo ndek YouTube tau yo Mbak yo. Nek dek kan Mbak Sumini sing delok yo saiki yo. Terus nggih. Lah terus sing do melok-melok kuwi yo geret mae. Era ketang kegeret bendino nang ngene kan dadi permesa iki do padha seneng. Penasaran. Terus isane kek iki yo ngono mau nggih konten-konten iki mangan, konten-konten apa ngono iki yo nek mangan yo mbok rezeki saithik yo dikek saithik mbok nek mangan yo dijak ning kok ono kae restoran. Ayo mangan enak untuk iklan, ayo mangan ngene. Ayo nang kono ngono tuku sarapan tuku apa aku iki kek riwet. Kayak apa jenenge rezeki ya pas aku ngono-ngono kuwi aku nek tekor kok mbayari apa jenenge kaya Mbak Jessica ngono kuwi ya ibarate ya wis beda dong. Nah, aku kan carane pekerjaane kan ya tarae dijak ngonten. Beda nek kalih kula kan pekerjaane kan ya maksude kan ya bantu mae nang omah, mboten bantu mae ngonten. Yo bantu mae ngonten ya nek kala-kala ngoten. Nah, nek entuk rezeki ya tak bojone Mbak iki. Oh, mae niku yo nek entuk daster kula ya dikeki lho. Piye lah entuk panganan apa kok ngene pemirsa kula dikeki lho. Kon piye? Ya wis. Aku nek anak
duwe anu le Mbak Mur nek anu dipreseni. Nggih, Mas Arifin kadang bentek kula Mbak Indah. Pak Jabre ngono iki kadang koyo nyambak iki. Ewangi-wangi mae ya wis kok sithik. Pokoke ngono kuwi anu pemirsa nek ketoke kula anu kerjaane ketoke mulih rada sore niku Pak E yo ngerti, ngerti ditambahi Mbak Pak E. Yo ngono piye terus. Pas aku ki nek aku ya rondok penak pas aku nek kurang penak yo golek wong liya gak popo mbak aku ngene. Mapan sing penak. Oleh mapan sing penak. Kuwi gak iso. Piye modele sing penak? Yo sing penak yo sing nyanyo kok pamane apa pamane darane entuk apa persenan kon dhuwur yo kowe yo dikeki paron. Ngono. Doro sing winuun lho maksudku. Pas aku ki wis sak penak-penake wong iki pas aku yo jenenge wong mergawe penake kaya apa lah yo Mbak yo. Tetep rekoso pemirsa. Wong mergawe iki tetep rekoso. Nek nek jenenge rezeki yo kene yo tetep yo ngerti. Nek kepengin kei yo kei ono ngono lho lek damis dengan cara sendiri. Nek kowe pengin mergawe kaya sutelik mak ngatemi yo entuk-entuk rezeki kok kono-kono. Nek mata disutingan dhewe ngono ki gak wani bercerita ning nggonku wani bercerita ngono ki kan lho terus kokono entuk kokono kon piye lenger aku kon piye aku ngono kei sithik-sithik kok dibagi 20.000 30.000 lha kowe nek pengen kei yo kei ngono lho aku ora apa-apa Mbak Mur kowe nek kowe merasa kok tak rugikan ora usah mah wong aku ndek kenanane kuwi enek sing gelem melok kok Mbak Leni ngono ki kan jarang-jarang Mbak Leni kan gak tau melok le Mbak aku yo wedi nyuting ngono iki mbek ndekne. Piye ndekne gak tau. Dadi kanu maksude koyo kali mak ngonten iku jarang. Jarang mergo Mbak Leni yo di syuting ngono iki agak gak patok gelem. Gak gelem yo wis. Mulane arang nek matan tok kongkon perpisah penisah iki arang Mbak Mur. Mbak Mur dari kongkon Mbak Indah kongkon. Yo Mbak Indah le Mbak pancen aku gak iso nyawisi ngono kuwi DM jerene jenenge niku DM. Mae gak iso. Lah ya aku yo gak iso iki piye mbok kon piye jajal. Ngono. Sing gak Mbak Indah yo Mas Arifin, gak Mbak Indah Mas Arifin. Demang di dhewekno rak sik apik-apik ngono kuwi. Iya, dak ndak. Sampe wis ngapik to. Panganan iki ngene iki aku gawe-gawekno ngene iki nek mulai-mulai kok terenek nggowo Mbak, nggowo Mbak. Kadang mak bingung, angger gak enek panganan popo, nggowo opo Mbak? Kepala mak kok jenengan kok bingung bendino kok bingung karepe nggowo panganan, ini gak enek panganan ya wis. Nek lekas enake opo-opo digiyawakno. Mbak Mur yo ngomong dhewe iki aku mak gak nduwe panganan iki. Piye opo Mbak gak enek panganan Mbak nang kulkas yo renek. Malah Mbak Mur dhewe ora duwe yo wis to mak-makmu. Sampai muni ngono. Alah. Wis dilanjut nanti digoreng penggorengan. Oke. Diprat-prat ngono Mbak yo. Apa ne? Nek gawe iki dadi panganan ini shopping tidak jaran kontennya ngono. Oh iya nih guys, jangan sampai lelah. Terus kita tutup nih dhisik guys. Habis ini gorengnya yuk, engko karo ngetukus nih. Iya ga? Tanpa lelah. Wis to Mbak iso ki engko dadi akeh-akeh, mancane jalukane kon apa-apa dadi anu kok. Dek ini sing enom kok. Kira Mbak kelahiran apa Mbak? Wolu. Oh, cek pulsa. Cek abg. Gue ngelak patang bulu. Cek abg dek ini. Abg? Apanya yang baru gede? Terus mikir butuh, kita gak abg, Mak. Tapi kan gara aku gelem ngene, raketan sithik-sithik ya dibonusi. Ya wis mbok bonus apa? Bokong panus. Nah, bonus iso entuk panganan, iso entuk marang kok nek njaluk. Kita mak benjake kok kene. Kowe nek entuk njaluk gaji kok YouTube iki ya kowe kondo Pak Japle. Wong aku iki ya persetujuan. Gak cekel duit Mak. Persetujuane kono Mbak Mur. Aku gak cekel duit Mak. Aduh, aku enak matan kudu muring-muring. Angger iso iki kudu guyu aku. Angger gak duwe duit. Pak, am ki mung wis mati.
Mak e wis ilang. Gak duwe duwe, ape budal sekolah gak duwe sangu. Walah yo mak, mak. Mureng-mureng dise. Nek kene gak apa-apa, Mbak. Mosok pe kelet ta? Wis tak lanjutin nanti kita goreng saat. Oke, kita penggorengan yuk Mbak Mur, langsung yuk. Langsung saja, cus. Jaluk di kode sih. Pasane piye? Udah. Sip. Kita jadi makanan. Engko terus di. Coba.